Pun kula terangno nggih masalah salat nggih. Terus kula tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kula terangno hukum fikih. Badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofine salat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun napa maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apike. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe salat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya salat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat niku wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Niku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan tiga solat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus duwe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidan. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti 2 2 2 2 2 8 terus 1 witir. Ini rungokno tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten oh songo, luwih seru to nggih. Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib napa sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunat. Tapi wong dasare ora cocok ya didadekno masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunat. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya apa? Ditinggal batal ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ono cocok ora cocok. Mboten iki kula terangno hukum. Nah, traweh itu yang kontroversi niki teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya kayak niat ngakali pangeran, tapi pangeran mbok akali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Traweh itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok traweh. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niate witir napa-napa? Witir. Setelah 2 rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kue muni witir tapi jumlahnya 2. Nah, itu sholat teraneh napa di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus maksud kula niku 3 tapi loro sik. Lah berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau muadzinnya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah dua rakaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah. Itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya dua rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik, itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam, ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri ini. Engkok nasibku ngenteni yang satu itu iso sholat nek selesai yo selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya rong rokaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah sak rokaat, kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan, sholatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik. Tapi ini sementara, Gusti, tapi kan kita wis bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya jadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro Pangeran, ya ora usah ngono iku. Jadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang dua rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap dua rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ora usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ya biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi, wong sholat iku mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan? Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum, ora malek dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ya malah napa? Bener. Tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa? Adat. Ya piye? Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat itu wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu jare Imam Syafi'i, kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nek waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulet. Tidak perlu apa? Bulet. Paham gitu. Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Wong kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, mbok ibadah sing ora enak ngono lho. Mergo jare Nabi wis jelas وفي بضع أحدكم صدقة. Tadi kowe iku malah lucu. Wong wis ibadah kok mbok apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ora kudu ngeloni bojo, lho ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono Ruhin. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama. Oleh, tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa? Baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu gini apa? Keben, karena turu ki ibadah kan. Turu niku mari ra maksiat. Wong zina mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki, ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwe. Mboten trimo Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Turu. Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa? Turu. Akhirnya ngakoni dene. Jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Mergo wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa? Turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing keramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa keramate Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu, cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, dados kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak nggih jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disiron. Kalau balik ini seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya siron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo? Jamaah. Tapi selalu potensi riak, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma' sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fi qa'i baitiha, di kamar paling dalam. Lah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain sirron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya, tapi kowe tenanan ya goblok kok ora sunah Nabi gitu, paham. Mulane yang kula takoki tiyang, jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lha makanya aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune, ora kok koyo bingungem. Ya, tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau sing mesti niku. Karena Anda harus sepakat kan kelon itu napa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu nih ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara penggang. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Yang keempat, ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada thoriqoh namanya Mulamatiyah yang pernah disebut di mana ya Mulamatiyah. Orang sing maca Malamatiyah. Ada ulama itu seumur-umurnya itu tidak pernah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi ojo tiru, kalau ngomong saya ulang-ulang jangan tiru. Nah, kulo sering niru. Mboten nate sholat qobliyah ba'diyah. Termasuk yang menentang itu Abul Hasan Asyadzili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama Mulamatiyah itu kalau katokan itu dengkulnya ketok, jadi agak-agak pupu paling bawah itu ketok. Lanang loh, makanya coba yang wedok ini lanang bakat lanang. Kalau wong wedok kan auratnya semua tubuh ya. Jadi rodok katokan cekak. Pas Abul Hasan Asyadzali liwat tuh dia ingkar, dia ulama kok katokan cekak atau sholat sunat. Hasan Syadzali yang jadi thoriqoh sama Syadziliyah nu. Itu juga pernah pernah wali anyaran, janggal dia. Dia ini kan cek wali perfect, wali-wali seneng sempurna. Nah, akhirnya ketemu sama ulama itu ternyata jagongan dengan antarane langit mbek bumi. Kok orang tadi sing katokan cekak maksudnya itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Kamu jangan nyindir saya, jangan ngenyek saya. Makommu cek dura aku. Kamu lihat itu umatnya Muhammad banyak. Itu sing iso ngancani aku. Ternyata dia itu punya thoriqoh kumpul wong bid'ah bid'ah, wong sekuler sekuler, wong nakal nakal, supaya mereka untuk rahmat mergo ini. Karena ini mantep para Pangeran, gak mungkin wong bid'ah, wong salah tak awori aku kena azab. Mesti Pangeran ngergani aku. Jadi dia ini ngancani wong nakal itu demi supaya wong nakal ora kena azab. Mergo diproses ilallah. Diproses didakwai napa? Ilallah. Sebab barokah ini dia dadi wali. Terus adekne sholat sunat qobliyah ba'diyah adekne berat. Gak tahu blas alasane. Dijak sholat fardu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah ba'diyah penting malah abot. Mulane aku ora usah sholat qobliyah apa ba'diyah. Lah iku sing makome iku kula baleni malih. Dijak sholat fardu wae abot. Nak nganti aku qobliyah duhur 4 rakaat, ba'diyah duhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat, 2 rakaat. Tapi paling afdol kan papat, papat. Khusus duhur lho nggih. Kaya apa? Jadi dia ini nunjukno nak Islam iku mau sholat fardu faqot, ora luweh, ora kurang. Lha iku dadi wali Mulamatiyah sing digo tawasul teng Manaqib Syekh Abdul Qadir apa? Jilani ya Mulamatiyah. Iku wali-wali anti salat qobliyah, anti salat ba'diyah. Mulane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Baha iku wong alim ora tau salat sunat. Ya anggere wong narukan salat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak salat ta. Pokoke sementing ku ya sementing beda. Sementing beda. Ya alasannya masuk akal. Alasannya masuk akal. Maka itu Abul Hasan Syadzali pernah juga diingatkan wali-wali yang lebih lebih senior. Begitu juga Abu Yazid Al Bustami. Beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sama harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyhur banyak santri namanya Bustami itu dulu tafaul sama Abu Yazid Sinten Al Bustami. Itu dia wali, ya wali Menara Gading, dia yang ngajar di pondok awalnya begitu ngajar, pokoknya jadi wong soleh. Niki cerita, sing cerita kula nggih kiai-kiai. Cuma nak cerita niki kula ora roh referensi ini, tapi kula nanti diceritani. Nak sing tadi saya tahu kitabnya. Jadi fair secara akademik, sing wau kula roh kitab. Nah, niki jari cerita. Tapi kula percaya karena saya tahu padanannya, tidak sepersis itu tapi tahu padanannya. Dia itu mimpi, "Ya Allah, saya ini nanti di surga bersama siapa?" Saking yakinnya dia soleh, jadi mantep papan atas, gak pantes ono sing baturi dekne napa ning swarga. Mbek Pangeran dijawab, "Wis ngono mbek Ruhin," gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk, warung-warung mabuk, warung flyer, warung ya. Terus dia ke situ tanya Ruhin yang lain, gak ada ya keriting dek itu ya, semuanya orangnya itu tok, ngelek keriting dek semuanya itu tok. Tanya-tanya nggak ada yang lain, terus mosok wali kancaku kok awor wong-wong napa mabuk. Dia akhirnya balik kanan. Wah, nak ngono ngimpiku kok setan. Terus diceluk mbek wali tadi, "Ya Aba Yazid, ya betul, memang teman kamu di surga itu saya." Padahal tidak ngomong apa ya, memang ya betul, memang teman kamu di surga itu saya. Wah, iya wali tenan maksudnya. Terus ditanya, "Kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu?" Dinya apa? "Cangkemmu sing darani aku kancanan sopo? Aku iku ning gone warung mabuk mau ngombe banyu putih. Nak kancaku do mabuk, aku orang banyak. Iku ape tak tobatno, sing separo wis ning masjid, saking nyabariku ngancani, tapi aku ngombe banyu putih. Sing separuh tugasem, senengane nyalahno wong." Waduh. Wali biasa kumpul santri kon nobatno preman. Mergo mangkel dan itu salah Abu Yazid, sing separuh tugasem. Mergo sing separuh tak tobatno, saiki ning masjid ora warung ya. Abu Yazid ya rada meriang, tapi wong piye ditantang ngono, ndekne wali tenan. Mau ngetokno wali ini ndekne. "Ya Allah, nak pancen kula waline jenengan tenan, wong sing roh wajahku kudu tobat, Gusti." Wah, akhirnya Abu Yazid ngetokno waline. Ra umatem kon delok raiku, nak ora tobat aja undang Abu Yazid. Wah, itu kata akhirnya, "Hei umatku, hadza Abu Yazid." Iku Abu Yazid wali Allah. Delok wajah itu. Didelok wajah langsung tobat. Nah, makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa di surga. Ya, kayak milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah, menurut saya cerita ini penting supaya anda sing biasa ning warung ada kemungkinan itu lah. Maksudnya penting kan itu. Artinya ben husnudzon mbek wong ada potensi itu. Lho nggih, sampean tak ceritani, di Yaman itu ada para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana, di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modelnya nggih mboten nate salat sunat. Yang maghrib, badhe maghrib jagungan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat Isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6 seprapat. Ya Sayyid Umar nggih mau gedek-gedek tok, tapi Habib sendiri itu. Mboten ngenteni waktu Isya. Ngerti kok iya, jenengan Habib ndak bedui, pokoknya kita bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning madhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim, kaul apa? Jadid. Nak darani waktu maghrib kira-kira wong salat limang rakaat. Nggih, terus pokoke wong wudu nutupi aurat salat limang rakaat. Niku nate kula hitung kira-kira mau 20 menit. Jadi nak sampean salat Isya 6:30 wis mesti napa? Sah. Cara madhab Imam Syafi'i. Lah, cuma madhab ini nggak populer di ashabnya, ditentang nggih oleh ashabnya. Yang populer enteke mega napa abang. Tapi sebenarnya madhab Syafi'i yang jadid itu. Mulane kula angger jamak takdim, angger kira-kira wis 6:30 kita jamak nak pas lunga. Nggih sering jamak kalau tiang-tiang, tapi niki dereng Isya. Ya pokoknya cara aku wis ngisa, cara aku ora kudu mbok. Pokoke cara aku wis isa. Ya sebab kaul jadid malah. Makanya dulu ada seorang ulama berdebat. Sing sitok setuju waktu maghrib niku ngenteni entek mega napa abang. Ana sing debat, debatnya masuk akal ngeten. Niki sama-sama ulama, bapak mbek anak. Padha ngalime ya padha sepuh, padha sepuh. Ulama ini malah aneh, carane nentang itu dekne, cara dekne waktu maghrib itu nganti kira-kira 6:30 nganti jam 7. Engko lagi waktu Isya jam 7.15. Pokoknya dekne moh nak darani waktu maghrib itu cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingannya. Jadi ya lucu ulama kok, jadi ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4:30 kan, anggap aja 4:30. Berarti subuh nganti meletak srengenge ada waktu sak jam setengah. Ono waktu pinten? Sak jam setengah. Lah saiki maghrib iku wis surup. Nggih, maghrib napa? Surup. Kudune maghrib ku di padanan subuh ana waktu sak jam setengah. Nah, ini setuju, entah mego abang tenan ya naik sak jam setengah, malah dia nak Nak santrine adzan jam 7 ngamuk, cung paling cepet 7.30. Perkarane dekne cara berpikir maghrib dipadakno subuh, yaiku qabla tulu'i syamsi ana wektu sak jam setengah jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi ya ana sak jam setengah jatahe maghrib. Jadi akhirnya santri ini nak adzan 6.30, 7.30. Nak jam 7 diamuk tenan. Nak Maulid Dawilah wali 6.15 wis ngisa. Perkarane. Lah iku ulama. Ya semulane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sing anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wau as-salat khairun maudhu'un, asal salat iku mesti napa apik. Ya asal salat iku mesti napa apik. Soal kaifiyah macam-macam. Nah, sing terakhir sing masalah kaifiyah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rakaat? Jawab Imam Syafi'i, na'am boleh witir hanya satu rakaat. Kados kula piyambak bar Isya seringnya witir namung sak rakaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine, sak rakaat faqat. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo 3 rakaat yang dua kan masalah kan. Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, Gus kenapa nak witir sitok? Lah aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok? Lha iku Sayyidina Utsman iku sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rakaat tok. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten Sayyidina sinten Utsman. Alasan Imam Syafi'i, Nabi tau witir nganggo 3 rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai sakniki sampean nak mulai shollu sunatan minal witri rakaataini jami'ah wis pokoke salatu jami'ah ya la haula wala quwata illa billah. Lah kok nak imame sholli sunatan minal witri rakaataini wis muni sak muni-munimu mam wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh secara fikih, aneh bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup untuk apa? Masa assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada. Wis disalami umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka ya sah. Mergo wis bar. Paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan sholat ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan, malah mari fitnah. Ya ada bantah-bantahan perkara napa? Sholat. Iku lama iki macam-macam. Jadi sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nak di kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Jadi kita nak salat mesti ahli jannah. Wong qad aflah, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku keliru, semua meden-meden itu. Nak setan percaya suul khotimah ikon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah omongan kula setan. Tan setan nak pancen aku mbok weden-wedeni suul khotimah, yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan kowe ketok dadi pangeran. Kowe dhewe ora siap dadi pangeran. Ya ora pangeran kok meden-medeni aku. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham ya? Mulane kula ana kiai pemuja setan kula ora seneng setan godane ngene kiai ora mesti selamat, wong top-top ora mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tahan setan cek goblok, kowe meden-medeni aku suul khotimah aku tetep salat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin manusa sesat kabeh ya sesatno wae ora usah meden-medeni jare kowe kondang kok trimo mok ngono-ngono tok ae. Bedanya ya roh tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering. Gagal. Setan kan ingin manusia nggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita tidak maling, yang sholat juga banyak. Itu kan berarti tingkat kegagalan ini apa? Setan. Lah kita ndak ora, dan setan wis sholat puluhan tahun digodho ilang, ganyane goblok kowe. Nak wong iku sholat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Mergo wong sholat berarti setane gagal. Mulane kula mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon mlebu neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan, mboten purun, Gusti, tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan? Lah ya mletene, lah ya wong lemah ngono kok mbok entut. Artinya setan kan lemah sekali kan? Lha iku sadaqallahul azim ketika ngendikan inna kaida syaitani kana napa dhaifa. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih, sering napa? Sering muji. Darani setan hebat, wong wali, wong alim kadang digodho kena. Ya soal kena, cara kena, akeh ra kena, ngono wis akeh napa? Akeh mboten napa? Kena. Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate, Gus, kepengin tahajud ra sido tahajud, berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Ngomong kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga, kepengin iku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan? Lah ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger tangi gak tahajud nangis. Terus matur mbek Pangeran, "Gusti, kenging napa kula mboten kasil tahajud?" Ambek Pangeran dingendikani ngene, teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Syaroni. "Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa?" "Nggih jenengan, Gusti." "Sing maringi tangi sapa?" "Nggih jenengan." "Ndak wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan." Oh wis bar. Mulane aku ora pati tahajud keterusan ya tenang mawon kula duwe ilmune, kula duwe ilmune. "Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa?" "Nggih jenengan, Gusti." "Sing nangene sapa?" "Nggih jenengan." "Kula iya, sak kabeh ku sing ngersakno aku ridho ra wis bar." Jan. Mulane kena tangi ra li tahajud nggih ridho mawon. Apa meneh bedino. Jadi penak berislam tuh gak apa-apa. Berislam tuh gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? "Nggih jenengan, Gusti." "Kowe tangi sing kersakno sapa?" Lah ya sanggep ae ku kabeh kersaku bar. Paham ya? Terus nak wae tahajud nggih tahajud, ya kersane Pangeran. Ra tahajud nggih ra tahajud, ya kabeh kersane napa? Pangeran. Penting mboten maksiat mun sae, penting mboten napa maksiat. Mun jenengan ngandel kula. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya, nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering akhir-akhirnya sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate Pangeran. Sampean saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah ndak ada, tahu-tahu ada, juga nggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena nggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang, berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu, karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu, karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga ya, enggak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip iku apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip iku apa, ora mati, ngono tok jawabane. Perkara ora iso jelasno. Mulane ning Arab الحياة ضد الممات, sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan. Kowe urip iku sebabnya apa? Ada nyawanya. Nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Saya, suara iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi sangka kubur juga gak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi sangka kubur ya ora nganggo ikhtiar, sama kan? Sama-sama ada kesimpulan لله رب العالمين. Nah, tapi manusia atas nama akal sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi apa ada bapak ibu, terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati songko kubur terus tangi meneh dianggap nggak punya penyebab. Alasannya sudah di lemah kok. Ono meneh carane piye? Lah, zaman kuwi ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi songko kubur iku mohal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mohal karena tanpa sebab. Ya, tanpa apa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kopo cukup dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning oro-oro mahsyar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane Pangeran didik napa هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Ya, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak Pangeran. Karo dene kok nyembah setan. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. وما كنت متخذ المضلين عضدا. Setan kok mbok dewa-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon napa? Swarga. Lho, niku mun kersane Pangeran ego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya, trimo diatur koyo botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang wis kersane Pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditoto sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ndak siapa? Siapa. لم يكن شيئا. Lah nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Dadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa? Jenengan. لا شريك له, pun mboten enten tiyang sing sinten mawon mboten enten sing ngatur niku. Terus وبذلك أمرت وأنا napa من المسلمين, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib, tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih delok donya niku pun bar. Urip ya wis kersane Pangeran, ya mati kersane Pangeran. Mula kadang nggih mikir, aku nek mati, bar mati jebule gak kiamat-kiamat, tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7000 tahun. Kok ora protes mbek Pangeran? Terlambat, Gusti, saya menyaksikan dunia karena 7000 tahun yang lalu. Ya saniki kan pun tahun pinten toh? 7000 ya. Umur dunia saniki pun pinten? SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu, pokoknya dihitung langit bumi ini 5000 tahun. Nah, saat ini tahun 2000, sekitar 7000 tahun. Padahal wonten sing ramal umure donya mau pinten? 7000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres nih, mun bar nih, mun dianggap bar nih, mun entek nih. Jari ini tapi. Dieling-eling nggih, kula suwun, senajan to ilmu niki mpun lazim diyakini tiyang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nak delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas tapi punya daya tahan atusan tahun. Pemenang nak cara Discovery ya, nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah iku bawa hitungan konti wae, dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten? 5000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan nak jutaan nopo? Sing ngitung ya sapa terus? Ke apaan terus? Nggak, begini saja, kalau sampean melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya ndak panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan, maksudnya yang dimasalah kan kena. Kaya Ruhin udah anak keriting akeh kok putune kan gampang. Lho, kalau mikir mau gampang ngeten. Misalnya buaya gitu masyhur, dianggap hewan purba yang terlama. Menuso hilang wis ketok angel. Misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya Adam. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia, gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho nggih, pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe surah, apa meneh kowe sampeyan swarga neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin apa? Abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama ndak oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam-Adam yang sekarang sampai sampean saiki. Tapi ya ora roh sampean sing turunane Kobil apa sing ora roh, pokoke jek ngono ae. Wong jarene cerita, jare cerita. Kobil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda iku elek gembrot. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing ayu. Lahiran swarga. Akhire Kobil gak terima, wong aku cah ganteng kok dientukno celek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientukno celek ra trimo ya koyok Kobil. Lah tapi enggak, pikirane Nabi Adam ya ora roh menawa ben silang, ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saking anake ra melok dosa tapi eleke dobel dobel. Misalnya keriting entuk keriting, elek entuk elek, fakir entuk fakir kan ya memperparah to nggih. Cara kula pancen haram. Elek entuk elek rabi cara kula haram. Saking anake kan ra roh apa-apa ujug-ujug elek banget ora terima elek napa? Elek napa? Banget. Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Kobil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing taqarrube sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Kobil seneng buah-buah. Mulane seneng buah-buahan iku rada masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene omah ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk katesne siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Kok iku risik kurbane sinten? Kobil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru. Dhisik Habil saleh iku omahe jek penuh daging, paham ya? Perkarane kurbane jek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik niku. Jadi ada sebuah thoriqoh sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku kelakuane koyok sing dipangan. Ya repot nang ngoten niku. Repot. Ya repot lah ngono terus ya repot. Berarti nak sering mangan welut tak bulet. Ngono kuwi berlebihan. Thoriqoh ngono napa? Berlebihan wis biasa mawon. Kula nggih mboten fanatik biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan, jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula ora pati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Kobil korbannya nggak diterima, Habil diterima. Terus semenjak itu juga akhirnya walhasil Kobil mateni Habil. Jadi makanya Konflik wedoan konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nah, orang tukaran kira usah gawa, itu tradisi terlama, nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok podo Islame, Irak, Syria kok bentrok, bentrok itu tradisi terlama. Demi wedoan direwangi tukaran, tradisi terlama. Biasa, jadi biasa mawon urip napa? Biasa. Sekabeh kejadian yang tadi gini wau inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya, nak tiyang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nak tiyang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno, ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate Pangeran, iso zakat yang nganggo donyane Pangeran. Kok kowe ngerasa zakat itu donyane sapa? Mulane sing bener gitu teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane Pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane Pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih mboten, kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat tuh pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi robbil alamin. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng GR tuh, nak muni aku alhamdulillah bar zakat. Muni aku alhamdulillah bar zakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah itu ya bahasa paling gak jelas. Tapi ya apik muni ngono, aku alhamdulillah bar salat. Ya pamer nak aku bar salat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nak kersane Allah sing dipamer apane ngono ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa? Aku alhamdulillah bar salat itu ya bahasa agak jelas, ya gak jelas juga bahasa itu, tapi ben ngono. Paham ya, eling-eling ya. Terus salat niku ini yang keempat kalau ceritani hikayatu sholatil khosyiin. Saya baca di beberapa kitab, Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit, sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engkok tarik pas aku sholat. Gua aku nak sholat iku lali. Tenan pas beliau sholat ditarik uga obah blas. Ditakoki, iku jenengan ora krasa blas ora? Mosok aku ning ngarepe Pangeran eling Pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan Pangeran kok roh ana wong liwat ya roh. Jadi Sayyidina Umar, dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Loro. Pesen kok aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas sholat. Mergo pembunuh roh paling lengah iku pas sholat. Umar dipateni pas, aku yakin wong nakal mateni rugen pas sholat ra iso, yakin aku yakin. Plengane ngono jipi. Semasa sholat tetep siaga ya. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas sholat. Kok musuhe ku ngerti, sahabat tuh paling lali nak pas sholat. Sayyidina Ali kabudute nggih pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu enggak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetep konangan lho, salate plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Dadi kayak eling Pangeran. Jadi justru iku nunjukno hebate Sayyidina Umar. Wis ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat nggih eling Pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Nah, niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong dekne ra roh. Ditulung siapa saja gak tahu ya, dia karena asik mbek Pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep Pangeran eling liyane. Nah, tapi kita-kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sof paling guri niku yasma'u. Azizu sodri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing mburi niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine nang Pangeran kados banyu sing umub. Ka'annahu ghusyiya alaih, sampai Nabi meh pingsan saking wedine Pangeran. Ini disebut taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabihah. Matsaniya taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti yo qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah. Salat awak ini parah. Salat riyen para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai wong-wong kafir nak ape nyerang, sampai ana salat khauf iku sampai wong kafir sepakat engko nak nyerang Muhammad niku pas napa? Salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh shaf njaga musuh. Mergo Nabi nek salat lali. Sahabat nek salat lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku akhirnya Umar salat di depan umum. Lho di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestine nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling mboten iki sing shaf awal dua niku lali kabeh. Lho nggih imam agak ngarep. Niku Abu Lulu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat. Mung salat kabeh. Nak saiki ra iso, aku yakin ra iso. Wah kena shaf guri siji to sih. Nyak-nyak masjid sapa juwa to sih salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggepe barokah Pangeran alhamdulillah. Jadi Umar itu tengah ngarep, paham ya? Abu Lulu maju, aman. Mergo sing salat ra sadar ku kabeh ora kok Umar tok. Lho umpama Umar ngoten liyane mboten nak kecekel teng guri to. Hebat tenan. Sidina Ali malah lucu meneh mun dielingno ada ya mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok salat, mbok ndak usah salat jamaah di masjid. Kita-kita ini menjaga Anda di rumah. Sayyidina Ali jawab, hisni ajali. Jadi masyhur Sayyidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak ora wayahe mati. Iku wong niat mateni aku ya ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klis, tapi nak mbok angen-angen bener. Sampeyan delok saiki, misale Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine ya ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe, padahal sak urip-uripe perang. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima sing panglima kafir nglawan perang Nabi perang Uhud itu panglimane sinten? Khalid. Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis takoki putune, "Lho jenengan niku ashabun Nabi pe mati kok nangis?" "Cung, aku ora kok nangis perkara pe mati. Wong aku perang semangat ben mati syahid kok malah mati ning kamar." Jadi nangis dene aku iri mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah, aku perang semangat ben mati. Malah kok mati ning kamar. Lho iku ajal. Maksudnya iki cerita iku ajal. Hisni ajali. Sing dadi pengawalku yo ajalku. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno dirijine ning gulune mbah-mbahe, mergo tipak panah, saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid klambine dibuka, delok le gegerku. Ma baina rumhati ta'nin wa baina sayfin sampai sab'ina ta'nah, terus sekitar 70 luka. Lho ngene kok iso orang mati ning kene ku piye? Ndak, artinya bener Sayyidina Ali. Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang nggak tahu perang tandingnya Ali ning ambek Marhab teng Khaibar, teng Badar? Nggak tahu mati. Mulane Sayyidina Ali diweden-wedeni mati, jenengan nanti dibunuh, jare sing mateni aku iku ora wong-wong, ajalku. Dadi aku ora usah kawal. Tenan, akhirnya subuh itu dipateni sinten, Abdurrahman bin Muljim, tiang Khawarij. Nah, tapi Sayyidina Ali keyakinannya iku aja. Sayyidina Ali ku lucu tenan. Ketika pas dibacok pertama kena pupune napa ngisor, ini cerita. "Aku ora mati. أخبرني خليلي أني مت يضرب على جمجمتي هذا." Aku dikandani Kanjeng Nabi, matiku dibacok ndasku kok ora kena ikuku. Jadi Sayyidina Ali ku lucu, pas dalam keadaan ngono jek guyon. Mau wis pancen wong parek Pangeran, ora kena dikiasno. Urung, Cong, aku nek iku urung mati, wong dikandani Nabi matiku iku. Iya, kena sirahku jadi. Kayak Sayyidina Utsman, malah Sayyidina Utsman lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij, jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu apal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar cara saniki sekitar duhur, duhur akhir. Diingatkan, "Ya Amirul Mukminin, kau mau dibunuh sama orang Khawarij, mbok Anda keluar dari belakang. Atau kita-kita ini Anda perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang." Jadi Sayyidina Utsman, "Ora, aku iki poso ya. Poso ya, poso sunat." Terus jare ngomongnya kan janggal, pancen ngendikane wali ku aneh. "Hubungannya napa jenengan poso mbek dikepung lho?" "Mau Nabi ku methuki aku ning jendela iki وأخبرني يا عثمان ستفطر معي." Man, engko kowe buka mbek aku. Dan Nabi oleh ketika dia lucu kan. Engko kowe buka. Jadi artinya engko iki aku mati pas maghrib, mung janjine Nabi dijak buka bareng. Lah lucu, ora kena ditebak. Ya akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan, sekabudut. Jadi itu sahabat-sahabat, mereka itu biasa tertanam إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي. Kowe urip ya ora roh sebabe. Saiki sampean tak takoki, kena apa umur mung nganti 40 tahun? Kowe roh sebabe? Ora roh. Kowe aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini itu bertahannya berapa ya? Kan ya ora iso jelasno. Wong anggere sehat tidak urip lho, omongan kok ngono. Pokoke lah ya setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pinter kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40. Jadi walhasil kita urip yo ora roh sebabe, kita mati yo ora roh sebabe. Namung roh kabeh ku لله رب العالمين. لا شريك له. Mulane ngendikane ulama-ulama, urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane Allah. Kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak urip pemprotes mbek Allah, matimu protes, kowe termasuk wong sing dikhitabi Allah, "Kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. من لم يرض بقضائي ولم يصبر على بلائي فليطلب ربا سواي وليخرج من تحت أرضي وسمائي." Dadi wong sing ora setuju keputusanku, ngendikane Pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Wah, lara gawe manggon ndi? Diusir presiden kowe jek iso ngomong, "Bumine sapa ngusir-ngusir, padha ora melok gawene." Nah, diusir Pangeran bar tenan apa? ثم إنكم mongko nuli sak temene sira kabeh بعد ذلك sause mengkono-mengkono kabeh iku لميتون iku mati kabeh. Sause urip ke mati. Ya bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top ya mati, petinju sing kondang ya mati, para pembunuh ya napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. "Ya Abu Bakar, tak undangno dokter, engko ben jenengan mari." Takokane Abu Bakar, "Lah dokter iku mati ta ora, Cung Soben?" "Nggih mati ya padha wae, ya repot." Malah Abu Bakar الطبيب أمرضني, aku dokter malah loro. Tapi yo coba tiru, niku ora mako. Takokan-takokan kok sini. Kula undangno dokter. "Lah dokter iku iso mati ta ora, Cung?" Takokane. "Nggih mati, Bah." Ya padha wae. Dadi ora usah undang. Mosok nambani wong nolak mati kok dekne ape mati? Ya, tapi nganggo ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. ثم إنكم mongko nuli sak temene sira kabeh بعد ذلك sause mengkono-mengkono iki urip iku لميتون ya mati kabeh. Summa innakum mongko nuli sak temene sira kabeh yaumul kiamat ing dina kiamat tub'atsuna iku den tangekno kabeh lil hisab krana hisab wal jazai lan piwales. Walaqad khalaqna lan teman-teman gawe sapa ingsun faqakum sak duwe sira kabeh sab'a tara'iqa ing pitu pira-pira dalan. Sab'a samawatin tegese pitu pira-pira langit. Utawi tara iku jamu tariqatin jam lafat tariqah. Li annaha krana sak temene langit utawa li annaha li annas sama iku turukul malaikati pira-pira dalan lintasane malaikat. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita anil khalqi sanging gawe tahtaha utawa anil khalqi sanging penciptaan to isine makhluk tahtaha kang isore sama iku ghafilina iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macem-macem ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macem-macem ora tau lali. Mulane Nabi Musa nangke tangklet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepen tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngekek rezeki wong sak donya. Carane piye, Jer? Terus walhasil Nabi Musa kon nutuk watu, watu ditutuk pecah. Kon nutuk meneh, pecah meneh, kon nutuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahe pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya duwe anak bojo, ya damai. Jare Nabi Musa iki ambekane piye? Mangane konti. Terus jare pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso duwe anak turun jare. Kewan sing ning jero watu ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji hikam jeng niki kita nggih takorup ketemu pangeran jeng ben. Niku dawuh Sayyidina Ali, dawuh sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lau kusyifal ghata mastattu yaqinan. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben wis kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misalnya jeng ben kula mati, Sayyidina Ali jeng ben kapundhut sedanten. Jare sahabat nak guyonan ini. Misalnya malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah, ning langit ono Zabarjat. Wah, hebate pol Zabarjat, ono marmer rupane biru, ono giok. Wah, langit itu hebat, ajaib. Gak ono ning bumi ngono. Mergo langit itu terkenal gone Zabarjat, gone Zamrud, gone Firuz, gone batu-batu mulia. Jare sahabat, niki sahabat Sayyidina Ali. Lah ya iku nunjuk napa? Malaikat ditakoki iku nunjuk napa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwilik, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah, iku ora iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhirnya malaikat mandu-mandu iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat neng alam malakut, neng alam langit yo iso diceritani hebat neng alam bumi. Karena malaikat yo ora iso bayangno gawe nyamuk, ora iso bayangno gawe cacing. Lha nyamuk yo selingkuh kan, yo ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine yo ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribu urat. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Nyamuk. Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe ku piye? Lho misale kebek malaikat cocokan ngono, malaikate mesti gawok. Padha aneh kan. Mulane aku ya ora kepengin ning alam malakut, jare sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane kira usah kepen dadi Abu Yazid Al Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit. Tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaane Allah. Mulane jare Sidina Ali, lah aku ada dududono alam malakut, imanku ya ora tambah. Ono sahabat takok, lah maksudnya ora tambah piye wong tambah roh akeh? Ndak ora padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane ya sitok. Innallaha ala kulli syai'in qadir jare Sidina Ali. Mulane lau kusyifal ghata mastattu yaqinan. Mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Lha disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqa napa? Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahu. Terus ya tanazzalul amru sak terusin. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bumi. Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Angger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok dicebleki lha ya mulane. Mulane nyamuk iku nyokot wali ku ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan. Tapi nyokoti kue semangat, perkara ini kita duduhno kok malah gak paham. Lah itu disebut innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqa. Pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawa lah. Misale pemahat patung mawon. Mpun nah contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wes ah, mbok sekolah ning Amerika, Inggris entekno sekolah. Nek iso gawe patung nyamuk. Wis ora usah nyawa. Mulane Pangeran gawe ayate Pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede gawe patunge rasanya, tapi kan gawe patung nyamuk. Mbok nganti mati nganggo teknologi paling canggih. Wong bar iku ya ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane Pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe contoh nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane, paham nggih. Nak ndekne nyontono ajaib malam malakut, ndekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ya, ape nyontokno napa? Nyamuk. Lah Nabi Musa ya ora kurang pasal, ini di kenangan nyontokno napa? Wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham gitu dadi. Mulane niki ajaibe Pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mok perkara semut. Nabi Sulaiman niku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut, napa konvoi semut. Iku Pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut iku ngomongno ning anak buahe. Qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu napa wa junudu. Hei pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat, aja sampai kita tidak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung, ngendik Nabi diarani napa ora roh. Mulane fatabassama dhahikam min qauliha, jare Sulaiman, semut ae bijak kepen nyelametno anak buahe ora tak idaki kudaku. Mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja nih. Pindah, jadi nggak sesuai prosedur awal, pindah." Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman nabi tenan. Mikir napa? Keselamatannya napa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nazar. Nak ndekne nabi tenan tak kei hadiah, ditompo. Niku semut itu bentuk nyolong mboten ya ora roh. Pokoke jauh gula si tok-tok. Satu biji gula. Niku disewakno Nabi sinten? Sulaiman. Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus di dahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Iku Sulaiman. Jadi tahu menghormati hadiah napa? Semut. Nak ini nabi tenan mesti nompo dengan sepenuh hati. Tapi nak ini nyepelekno berarti gak nabi. Nah, saiki kiai iku nak salam templek sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar. Kula kadang kundangan utawi dikai tiyang dhuwit 10.000. Kadang kan tiyang sebagian daerah penting baik salam templek baik kiai ora kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. Dek, dhuwit iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Dhuwit iki oleh wong melarat. Dadi nak dhuwit gedhe nggo jihad, nak dhuwit cilik nggo ngilangi sombong, kudu mbok pangan. Ben eling sebagian daginge anak-anakku dikai wong melarat. Ya kudu eling. Cukup pepe untuk salam tempel sak juta terus lali sing 5.000. Iki 5.000 kudu dadi daging ben kuwi iling-ilingan nak kita tahu duwe daging sing tumbuh sangka sedekahe wong napa melarat. Lah sing dhuwit gedhe nggo jihad. Ya penting mergo nak dhuwit cilik ora kena nggo jihad entek ning dalan, paham ya. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok silau berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora silau berarti dekne nabi. Lah Sulaiman yo nabi mlete. Jen nabi rata-rata nabi raja dia ana mlete. Bilqis nu butuh emas pirang-pirang. Emas iku diadai cara mriki diadai ada sing sae ngoten dibingkis. Bareng bingkis sik diadai ning peti sing apik cek didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa? Kereta kuda. Pokoknya posisi emas itu begitu mulia. Nabi Sulaiman nyen nabi raja. Cung. Glodokan jaran iku gawe emas. Terus gon-gon sampah yo gawe emas. Glodokane jaran yo. Cara mriki napa ada jaran itu. Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis gawa emas ning kereta niku begitu terhormat, dikai pita di apa. Jebule roh emas ning gone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah, meriang kan sing hadiah. Lah iya, barang mulyane ngene ning kene. Artinya nggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene digawe ada napa? Jaran. Wis mulai meriang, mulai lemes sih, waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan nak ngenyek irji ilaihim falana'tiyannahum bijunudil la qibala lahum biha. Dari Nabi Sulaiman sebut ini pas qala atumiddunani bimal fama atani wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Lah oleh goblok. Iku sebab gawa apa emas? Oleh goblok emas kok mbok mulyakno nganti ngono. Mbok angkat ning kereta, mbok bungkus. Emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas ijek seneng, wis go mulai, aku ora ono gunane, Mas. Lha iku Nabi Sulaiman, untuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi untuk hadiah semut satu biji gula ditompo. Marhaban jare kancaku. Lah Nabi Sulaiman lucune meneh iki ora kena mbok tiru nih. Dekne ku anggere esuk iku pe jamaah niku, anggere pe jamaah dhuhur iku senengane ning teras masjid. Golek wong paling melarat ning sing ngenteni jamaah. Terus dekne lungguh. Takoki, miskinun yujalisu miskinan. Aku ya melarat koyo kowe, wis padha melarat ya jagongan ku piye gitu. Pancen sing dijak jagongan ya rada ngenyek, melarat apane dunya sampean. Tapi Nabi Sulaiman senengane mendingan miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha melarat ya apa jagongan. Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira di bawah kemauan Sulaiman itu tawaduke sak boleh jadi miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha melarat ya ada jagongan ya terjagongan. Karena dekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Dekne tauhide mantap, ora melok duwe blas. Lah kita di dhuwit 30 juta tak miliar itu ngerasa mlete, mergo ngerasa wae. Lah iku orang inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham gitu? Dadi niku makome para nabi niku Sulaiman ngoten nggih ora ana pengaruhe, nggih tetep tawadhu. Sampai saking tawaduin mempertimbangkan keselamatan napa sem. Mulane diarani surat Naml, surat napa? Sem. Dadi nak saiki ana tokoh-tokoh sing nyelametno kewan niku saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman klasik kiat menyelamatkan napa? Semut. Dereng enten to saniki LSM LSM sing kiat menyelamatkan napa? Semut. Oh, gak tanggung-tanggung, wong sakmono iki. Eling-eling mau dawuh Sidina Ali, lau kusyifal ghata mazdadtu yaqinan. Dadi kowe nak ndelok ayate Pangeran ra usah kowe ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa? Pangeran. Lan jare Sidina Ali, aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya roh ayate kekuasaane napa? Allah. Lau kusyifal ghata mazdadtu napa? Yaqinan. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita anil khalqi saking makhluk apa wae tahtaha kang gak ngisore sama iku ghafilina aku lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe, cek ning ngisore bumi, cek ning ndi wae. Antasquta yen gugur apa sama alaihim ing atase makhluk fatuhlika mongko ngrusak apa sama ing para makhluk. Bal numsikuha balik ngendhalekno ingsun. Manane ngeker yang ngendhalekno ingsun ha ing sama ka ayati wa yumsikus sama an taqa alal ardi illa bi idzni wa anzalna minas sama ma'an biqadarin walami.